Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa jami'an ba'i wa syuhada'i sholihin wa la hadrati ikhwanina anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin was sahabatul qarabat wa tabi'in wa hadrati mu'allikatil kitab wa syarhi wa hadrati muqrihatil kitab wa la hadrati jamil ladzi ta'allama hadzal kitab bi barakati hadzal kitab wa la hadrati jami'i masyayikhina masyayikh ustadzina ustadzikum wa ila hadrati jami'i asimah fil jawab la hadrati abaina khusuila amma bukharina sa'adah usuli ma usuli manzil wa kasbilahima sallallahu al-fatiha billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharin amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pada pengajian kita kilatan Pondok Pesantren Falah yang selanjutnya adalah hadis kedua dan seterusnya. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dunya amin. An Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Dan riwayataken saking Anas radhiyallahu anhu sapa Allah anu saking Anas saking sahabat Anas anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa qala dawuh qala dawuh sapa Kanjeng Nabi salasun utawi perkara telu iku man utawi sapane wong iku kunna ana apa salas iku fihi ing dalem man wajada mongko nemu sapa man halawatal imani ing manise iman. Badalnya ayakuna nyatani ento ono ayakuna nyatani ento ono sapa Allah wa rasuluh harokatnya nggih. Kalau lafaz Allah itu masih berharokat fathah dirubah jadi dhamma. Sapa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah iku ahabbah luwih demenaken ilaihi maring man mimma tanimbang barang siwa huma kang sakliyane Allah wa rasul wa ayyuhi balan nyatani yen to demen sapa man almar'ah ing awa-awaan la yuhibbuhu hale ora demen ing man la yuhibbu hale ora demen sapa man ing mar'ah illa lillahi angin krana Allah taala maha luhur sapa Allah wa ayyakuna wa ayyakrahalan yen to sengit sapa man ayyakrahalan yen to sengit sapa man ayyauda ing yen to bali ayyauda ing yen to bali sapa man fil kufri ing dalam kekufuran fil kufri ing dalam kekufuran kama kaya kama yakruh kama yukrohu kaya oleh den sengiti kaya oleh den sengiti opo ayyub dafa yen to den uncalake sapa man binari ing dalam neraka. Tiga hal yang menjadi ciri khas orang itu bisa menikmati manisnya iman. Pertama, harus Allah dan Rasulnya lebih dicintai daripada selainnya. Yang kedua, bahwa mencintai orang lain itu karena Allah, bukan karena yang lain. Ya, bukan karena hartanya, bukan karena prestasinya, bukan karena hal-hal dunia, tapi karena dia hamba Allah yang sama-sama ikut menyembah kepada Allah. Demikian syarahnya. Bahkan yang ketiga adalah orang bisa menikmati manisnya iman itu kalau kekufuran itu sangat ia takutkan, seperti halnya dia benci untuk dimasukkan ke dalam neraka. Sangat dia benci seperti halnya dia benci kepada neraka.
An Ubadah saking Ubadah ibn Somiti anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul bayuni atau sapa sira kabeh ing ingsun ala alla tusyriku ing atase yen to ora musyrik sapa sira kabeh. Itu bahasa singkat yen to ora musyrik, tapi maknane kan yen to ora nyekutuaken sapa sira kabeh billahi kelawan Allah syai'an ing suwi-wiji. Wala tusrifu lan yen to ora nyolong sapa sira kabeh, wala taznu lan yen to ora zina sapa sira kabeh, wala taqtulu lan yen to ora mateni sapa sira kabeh auladakum ing anak. Auladakum ing kira-kira anak sira kabeh, wala taqtulan ora nekani sapa sira kabeh biduhtanin kelawan goroh taftaruna kang gawe-gawe sapa sira kabeh hu ing buhtan baina aidikum ing dalam antarane pira-pira tangan sira kabeh wa arjulikum lan pira-pira sikil sira kabeh wala taksulan aja ngreksa sapa sira kabeh fi ma'rufin ing dalem perkara kang bagus faman moko ta sapane wong iku fa nuhoni sapa man mingkum saking sira kabeh fa ajruhu mongko utawi ganjarane man fa ajruhu mongko utawi ganjarane man iku Allahi ing atase Allah wa man utawi sapane asoba makenani sapa man atau nglakoni sapa man mindalika sangi mengkono-mengkono tusyriku ila akhirih sayan ing suwi-wiji fauqibah mokoten patrapi sapa man fid dunya ing dalam dunya fahuwa moko utawi ya Allah iqabah fid dunya fahuwa moko utawi fahiya moko utawi ya Allah sayun fid dunya iku kafaratun dadi penglebur lahu kedue iman gitu. Wa man utawi sapane wong iku asoba makenani atau ngelakoni sapa man mindalika saking mengkono-mengkono isyrok tasyrik ila akhirih sayan ing suwi-wiji sumasatarahu nuli nutupi ing eman sab Allah azza wa jalla azza muga-muga luhur sab Allah wa jalla tuhakum fa huwa muga utai perkara iman. Oh diartikan tadi itu ya kena fa huwa muga utai perkara iman sayan di dunia atau perkara iman ya kena di depan tadi fa huwa balik ya biar podo wiburi fa huwa muga utai perkara iman sesuatu yang tadi ditimpakan di dunia itu tadi kafaratun lahu. Bahwa mengkotai perkara iman iku ilallahi dan pasrahake maring Allah wa insya Allah mengkerso sop Allah afamu kok ngapura sop Allah anhu saking iman anhu saking iman wa insya Allah mengkerso sop Allah aqabahu moko nyiksa sop Allah iman fabayahnahu moko bayan sop kita ing Allah fabayahnahu moko bayan sop kita ing Kanjeng Nabi ala dzalika ing atase mengkono-mengkono adzabul isyraq ila akhirih. Jadi ketika sudah Islam tertancapkan, sudah mengucapkan syahadat, maka untuk tidak berjanji untuk tidak musyrik, berjanji untuk tidak musyrik, tidak nyolong, tidak zina, tidak membunuh anak-anak, dan juga tidak buat hoak di mana-mana. Bahasa sekarangnya itu hoak. Jadi kalau orang yang melanggar itu semua, maka besok di dunia ya kena kafaro, lek zina dihad, lek nyolong zina diranjam ya bunuh dikisos nyolong dihad ya. Dan tapi barang siapa oleh Allah ditutupi ya sudah maka perkaranya dipasrahkan kepada Allah. Jadi artinya kalau Allah mau mengampuni ya diampuni, kalau tidak ya urusannya Allah Subhanahu wa taala. An Abi Bakrah sang Abi Bakrah radhiyallahu an Abi Bakrah sang Abi Bakrah wala ta sahabat Abi Bakrah sami tukrun sub ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atase keluarga Rasul wasallam lan muga paring keselamatan sapa Allah yaqulu haling ucap sapa Rasul idal taqo nalikane teko nalikane ketemu maaf ya idal taqo nalikane ketemu sapa al muslimani wa muslim karuni bisa fihima kelawan pedangi muslimani wal qatil makutai kang mateni wal maqtul lan wong kang den pateni iku finnari dalam neraka. Al qatil wal maqtul finnar. Hadis niki ya menimbulkan banyak pertanyaan, di antaranya nanti diteruskan
Lek wong muslim padha muslimin nggo pedang terus saling membunuh, bahasa orang Jawanya carok. Ya. Jadi bahasa keturunannya carok, maka kedua-duanya sudah dipastikan masuk neraka. Kultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah, Rasulullah, hadzal qatil utawi iki wong kang mateni iku amruhu dhahir, itu khabarnya muqaddar. Hadzal qatil utawi ikilah wong kang mateni iku amruhu dhahirun, itu khabarnya. Fama moko de apa iku balul maktuli tingkae wong kang den pateni. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, inna sak temene al maktul iku kana ana sapa maktul iku harison lubo atau nyejo, sangat-sangat punya keinginan ala qatli sahibihi ing atase mateni koncone maktul. Jadi lek ditangoni napa Kanjeng Rasul, sing mateni wajar mlebu neraka, lha sing dipateni kok mlebu neraka, lah itu kan sama-sama bawa berak. Karena dia cuma kalah kesempatan saja, atau kalah diisi atau kalah jaduk lah. Coro-coro podo sakti ini yo tidak mau terbunuh pertama kali. Ini itu makanya sama-sama punya keinginan kuat. Makanya orang yang punya niat jelek terus dibalas niat jelek itu dosane ngerasani, dirasani, dibalas rasani. Ya. Dicaci orang dibalas dicaci, difitnah membalas difitnah, cari kesempatan. Podo berarti. An Nabi Hurairah tasayang Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawu Nabi Hurairah qala dawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atase keluarga Rasul wa sallam lan muga paring keselamatan sapa Allah. Man utawi sapane wa yakum jumeneng sapa man. Ya. Lailatul Qadri ing dalem wong ini Lailatul Qadar. Imanan haleng imanaken wahti saban lan nyupri ganjaran ufira mongko den ngapura lahu kedue iman apa ma dosa takodama kang wis dhisik apa ma mindambi sang dosa iman. Orang yang malamnya, orang yang mencari Lailatul Qadar niatnya adalah karena iman yang ada dan karena mencari pahala, maka besok, makanya dari sekarang santri-santri itu kudu iso. Bisa. Walaupun kita tidak istimewa harus zikir tiap malam, sing penting besok muga-muga awal Ramadan sudah ada niat, ya Allah, kepingin saya ketemu Lailatul Qadar, kepingin menangi Lailatul Qadar. Ya. Bahasa paling sederhananya muga-muga tangi sahur Lailatul Qadar tepat turun kan ngono sih. Ya pengwiritan kaya kate turu, kaya kerambol ya iya lek. Coba bisa kan ngaji harus semengi sampai subuh. An Abi Hurairah tasayang Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawu Abi Hurairah, qala dawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna dina sakmene agama iku yusrun gampang. Iku yusrun gampang wala yusadda dan ora ya Allah den bangetaken. Wala yusaddalan ora bangetaken adina ing agama sapa ahadun siji illa ghalabahu angin lindih sapa apa din ing ahad. Pasad ditu mongko netepono bener sapa sira wa qaribulan gawe mejono sapa sira absirulan bunga sira sapa sira wasainul amri pitulung sapa sira ai alal ibadah bil qadwati ing dalam isu ya bil qadwati ing dalam isu. Agama ini sangat mudah kecuali orang-orang yang merasa berat gitu aja. Saya cara murah disimpel-simpelin. Ya orang-orang yang merasa berat terhadap tuntutan agama ini ya yang merasa berat. Sebenarnya mudah. Maka santai mawon. Selalu minta tolong kepada Allah dalam hal masalah ibadah. Warrohati lan sore ya bil ghadati ing dalam isuk warrohati lan sore wasaiin lan kelawan suwi-suwi minad duljati saking akhiri wengi. Minta pertolongan kepada Allah supaya bisa beribadah waktu pagi, siang, pagi, sore dan malam. Dulja itu adalah akhirul lail maknanya ya. An Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala dawu Ibnu Abbas
inna wafda Abdul Qais sak temene pantane Abdul Qais, golongan Abdul Qais iku lama atau semangsane teko sapa wafda an-nabiy ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala dawuh sapa Rasul man iku sapa al-qaum utahe kaum auman utawa iku sapa al-wafdu utahe pantan lalu ngucap sapa wafdu Rabi'ata kalau ngucap sapa wafdu Rabi'atu nek tahe wafdu iku Rabi'ah wala dawuh sapa Nabi marhaban akan ono ingsun ing kejembaran bil qaumi kelawan kaum bil wafdu utawa kelawan tamu utawa kelawan pantan tadi maaf wa ira khazaya hale ora ino wala nadama lan ora ketun kalau mengucap sapa wafdu ya Rasulullah ya Rasulullah inna la nastati'u an na'tiyaka inna saat temene kita iku la nastati'u ora kuasa sapa kita an na'tiyaka ing yen to nekani sapa kita ing sira illa fi syahri angin ing dalam bulan al-haram kang mulya wa bainana lan iku ing dalam antaran kita wa bainaka lan ing dalam antaran sira hadzal hayyu utawi ikilah perdubuhan min kufari mudhara saking kafir kabilah mudhar famurna moko perintah sapa kita famurna moko perintah sapa sira ing kita bi amrin kelawan perkara fasin kang pertelo pertelo ai fasilin gitu ya. Jadi kalau ada naat yang terbuat dari masdar itu kan nggak bisa menjamin mana itu harus mustaq ya ditakwil saja. Ya Allah qala nukhbir moko awe habar sapa kita bihi kelawan amrin man ing wong waro ana kang ing dalem buri kita wa nadkhulan mlebu sapa kita bihi kelawan amrin al jannata ing dalem swarga wa sa'alulan jaluk sapa wafdu ing Kanjeng Nabi anil asyibat sanging pira-pira minuman wa sa'alulan takon ya wa sa'alan takon sapa wafdu ing Kanjeng Nabi anil asyibat sanging pira-pira inuman fa amaru moko perintah sapa Nabi ing wafdu bi arba'in kelawan papat wa nahum lan nyegah sapa Kanjeng Nabi ing wafdu arba'in sanging perkara papat. Jadi ketika ada tamu ya datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya dikatakan golongnya Abdul Qais tadi intinya diskusi Kanjeng Nabi memberikan perintah terhadap perkara 4 dan melarang perkara yang 4 ya. Memerintahkan 4 perkara dan melarang 4 perkara. Itu yang dikatakan yang diperintahkan oleh Kanjeng Nabi. Amaruh perintah sapa Kanjeng Nabi ing wahdu bil imani kelawan iman billahi kelawan Allah wahdahu alaihi jani Allah. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi atadruna apa to ngerti sapa sira kabeh ma ing utawi apa iku aliman iman billahi kelawan Allah wahdahu hale ijane Allah. Qalu ngucap sapa wafdu Allah ta Allah wa rasulun utusane Allah iku alamu luwe ngerti. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi syahadatu alla ilaha illallah syahadatunya ya Allah. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi ing dawuh syahadatu alla ilaha illallah nyatane nyekseni sahadatu anna nyatane nyekseni sak temene kelakuan la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak itu lek makna kiai lek lengkap pun sahadatu an sahadatu nyatane nyekseni sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak. Gak usah dimane jangkep-jangkep sing penting ngerti. Iku illallah wa Gusti Allah wa anna Muhammadan lan sak temene Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah wa iqamus sholati lan jumenengaken salat wa itauz zakati lan nekani zakat
Wa siyamu Ramadan lan poso ing dalam bulan Ramadan, wa antuqtu lan yen to maringi sapa sira kabeh minal ghanami saking minal maghnami saking jarahan al khumusa ing 1/5. Wa nahu kanjika sapa Kanjeng Nabi ing wafdu an arba'in saking perkara papat al hadd nyatani guci ijo wetuba ilan wadah saking kulit wanaki lan wadah kang den keroi wal muzaffat lan wadah kang den dilat urubama kolam terkadang dawuh sapa Kanjeng Nabi al muqayyar ing dawuh al muqayyar wakala dawuh sapa Kanjeng Nabi ihfaduhunna reksa sapa sira kabeh ing arba wa baru lan awe kabar sapa sira kabeh bina kelawan arba man ing wong waro akum kang ing dalem buri sira kabeh an Nabi Mas'udin anin Nabi sangking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi pada hormat ta'zim subhanallah Allah taala mengulur subhanallah alaihi atas Kanjeng Nabi wa ala alihi lan ing atas keluarga Kanjeng Nabi wa sallama lan mugi paring keselamatan subhanallah ay alaihi. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi ida anfaqa nalikani ya Allah nalikane paring nafaqah atau bahasa nalikane ngetokaken sapa rajul wong lanang atau paling infak sapa rajul wong lanang atau paling nafaqah sapa rajul wong lanang ala ahlihi ngatasi keluargane rajul yahtasibu halayyu ridhone Allah sapa rajul kelawan nafaqah yahtasibu halayyu ridhone Allah ihtisaban gitu imanan wa ihtisaban boleh ganjaran kan yahtasibu halayyu ridhone Allah sapa rajul kelawan nafaqah fahiyya maqdi nafaqah lahu kedue rajul iku sedekahun dadi sedekah apa yang kita keluarkan manusia siapa saja karena di sini biasanya hadis menggunakan kata-kata rajul sebenarnya siapa saja dalam diri keluarga kita yang memberikan infak kepada keluarganya ngetokno nyona kayak sangu nyok kayak iki kayak opo lah kayak sangune mondok atau kayak tuku jajan fahiyya tapi dia mengeluarkan dengan tujuan mencari ridhonya Gusti Allah maka nafkah yang dikeluarkan itu akan statusnya menjadi sedekah. Al-Bukhari qala dawuh Al-Bukhari qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku yurid ngarepaken sapa Allah bihi kelawan man khairon ing kebagusan yufaqihu moko mahamaken sapa Allah ing man dini dalam urusan agama wa innamal ilmu lan ing pestine ilmu iku bita'allumi den iku bita'allumi tak murad lengkap ya inna wa innamal ilmu lan pestine utawi ilmu iku bita'allumi den trimo kelawan belajar jadi Rasulullah nanti dawuh barang siapa yang Allah kehendaki baik maka niscaya dia akan dipahamkan terhadap urusan agama. Di orang-orang yang belajar agama mulai niat sudah dia ingin belajar, ingin pinter, ingin ngerti, mulai berangkat mondok, ingin ngaji, ingin yang lain, maka niscaya orang tersebut sudah punya status dia akan OTW kepada status yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Coba dikendaki api barang sing atau orang yang dikendaki baik pada Allah itu pasti akan dipahamkan dengan urusan agama. Wa innamal ilmu ta'allum lah yang kedua ini yang paling kita sering sekarang. Ilmu itu tidak lain diproses, dipelajari, diambil dengan cara belajar. Dari siapa? Dari guru. Gurunya dari mana? Dari gurunya lagi. Gurunya dari mana? Dari gurunya. Sampai seterusnya. Maka kalau kita cari tidak ada dan sarahnya berkata nih, laisal ilmu bil mutola'ah fil kutub. Ilmu itu tidak dapat bukan dikatakan ilmu kalau hanya didapat dari baca buku, apalagi sekarang dari baca di selebaran-selebaran.
Kanjeng Nabi Muhammad SAW saja itu mendapat wahyu lewat tatap muka dengan malaikat Jibril. Maka tidaknya seorang murid harus belajar ilmu itu ya dari seorang guru. Makanya Kanjeng Nabi mewariskan ilmu itu lewat lisannya para ulama. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ojo percaya ilmu sing delok sing nyampekno kok gak belajar, gak tau mondok, gak tau ngaji, gurunya siapa gak jelas, jangan percaya. Pun itu singkat. Al-Bukhari qala dawuh Al-Bukhari qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi sallallahu pada umat adim subhanallah Allah taala muhulun subhanallah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi ingat Rasul wa alihi lan Rasul sallallahu alaihi mugi paring keselamatan. Qol man salaka ing dawuh man salaka namanya makul qaul. Isinya kola itu apa? Man salaka torikon, man utawi sapane wong iku salaka torikon. Iku salaka ngambah sapa man. Ngambah itu apa? Bisa kau artikan budal, menempuh, bisa. Torikon ing dalan. Ya trubu hale nyupri. Sapa man bihi kelawan toriko. Ilman ing ilmu. Sahalallahu sahalamukum. Sahala moko gampangake sapa Allah lahu maring man tariqon ing dalan al ilal jannati maring swarga. Jadi hadis ini paling pas itu untuk memberikan support pada santri-santri. Orang yang menempuh suatu jalan, berangkat dari rumah, berangkat mondok, berangkat dari rumah ngaji, bawa kitab, bawa yang lain, yang tujuannya adalah menuntut ilmu, maka oleh Allah akan dimudahkan jalan menuju surga. Jadi statusnya santri itu kalau bisa diartikan zaman modern sekarang, santri itu punya status OTW swarga. Santri itu apa? Enggak OTW swarga. Maka jangan kau bumbui dengan macam-macam. Niatnya harus betul-betul mencari ilmu. Kenapa? Karena memang pengajian itu santri ya merupakan syarat utama seorang santri harus ngaji, menimba ilmu, menyerap ilmu. Bagaimana ilmu tadi bisa diamalkan besok dan bisa disampaikan kepada masyarakat. Makanya dawuh para masyayikh itu sering ketika saya mondok dulu sering didawuhi laula nafara min kulli firqatin liyatafaqahu fiddin wa liyudru qaumahum idza raja'u ilaihi. Boyo ya diartikan dari segolongan itu ada orang yang berangkat untuk belajar ilmu agama, untuk tafaqquh fiddin. Dan setelah belajar wa liyudru qaumahum idza raja'u ilaihi, dan ketika kembali kepada masyarakat mereka maka sampaikan kepada mereka. Terjemah singkat ini. Jadi ngaji ini santri itu punya beban. Bebannya apa? Karena dia akan pulang besok akan membawa ilmu, membawa akhlak, membawa amal. Sehingga yang didelok oleh masyarakat pulang dari pondok itu apa? Piye akhlaki. Oh, mari pondok akhlaki gak kena. Nah, itu. Pertama sudah nilai akhlaknya jelek. Kalau dikokon mimpin ono acara dongakno iki gak iso ndonga. Karena lek biyen ning pondok dikokon ndonga singitan. Dikon belajar gak tahu belajar. Udah nilainya jelek lagi. Amal udah berangkat dari mondok, biyen selama mondok kopiahan, sarungan, pakaian rapi, pulang dari pondok celonan dek, ya kaosan tok ketat, cangkruk ning pinggir embong, salat ora tau, buka Quran ora tau, lali nang kitabe, lali nang sembarang. Nah itu sudah nilainya sudah hilang semua karena akhlak, amal dan juga ilmunya tidak dipakai. Jadi emang loh statusnya orang ngaji itu adalah OTW swarga. An Muawiyah qala dawu sapa Muawiyah sami itu krungu sapa ingsun an Nabi ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu alaihi dawu sapa Kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku yurid ngarepaken sapa Allah bihi kelawan man
khairan ing kebagusan yufaqihu moko mahamaken sapa Allah ing man fitini ing dalem urusan agama. Wa innama ana qasimun aing pesine wa innama ana an mesin utawi ingsun iku qasimun kang bagi Allah iku yukti bakal maring sapa Allah. Jadi kalau di sarannya itu yukti bakal maring sapa Allah ing ilmu ing manfaat gitu ya. Yukti bakal maring lengkapno gak kok. Yukti bakal maring sapa Allah ing ilmu ing manfaat. Wis walan tazala lan ora kingsir sapa hadhil ummatu ikilah umat iku qaimat tan jumeneng ala amri lan sing perkarane Allah la yadulhum ora bahayani ing hadhil umat sapa man wong khalaqahu kang mulayani sapa man ing hadhil umat hatta yang dia singgo teko apa Allah perkara ini Gusti Allah. Masih ada kaitannya dengan hadis yang selanjutnya bahwa napa nggih orang sing digendaki sae itu oleh Allah pasti dipahamkan oleh urusan agama. Dari situ bisa kita pahami yang memahamkan tentang urusan agama ini Gusti Allah. Makanya Kanjeng Nabi dawuh innama ana qasimun aku iki mek gurus terima bagi, terima nyampekno wahyu, sampekno ilmu disampekno, terima nyampekno. Wallahu yu'ti bahwa Allah yang memberi. Maka syarat santri itu siapapun dia ketika ngaji tidak lain syaratnya kudu diambil-ambil dungo. Kok ngandalno akal tok aja sombong. Banyak orang pinter pulang ilmunya tidak manfaat. Banyak orang ranking 1 tapi rankingnya tidak akan pernah jadi manfaat pada dia. Kenapa? Karena yang bagi ilmu adalah Gusti Allah. Innama yang memberikan ilmu adalah Gusti Allah. Innama ana qasimun kata Kanjeng Nabi, aku namung pembagi. Yang memberikan siapa? Gusti Allah. Terhadap siapa? Siapa yang orang kehendaki, siapapun dia. Maka ya santri-santri harus belajar. Selain belajar mumpung juga belajar dungo sing tenan. Ya Allah marzuqna ilman nafi'an fid dini wad dunya wal akhirah. Ya, berikan ilmu yang manfaat itu terus berdoa. Kenapa? Karena Allah yang membukakan pintu ilmu itu bisa turun kepada kita. An Asma radhiyallahu anha saking Asma dan riwayataken saking Asma radhiyallahu anha saking Asma. Ada saking Asma itu binti Abi Bakar. Asma binti Abi Bakar. Saudaranya Siti Aisyah. Apa anna Nabi sak temne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku hamidah muji sapa Allah. Iku hamidah muji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Allah wa asnalan ngalem sapa Kanjeng Nabi alaihi ngatasi Allah sumaqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi ma min syai'in ora ana utawi suwi-wiji. Mamin sayin ora ana utawi suwi-wiji lam akun ora ana sapa ingsun. Iku lam akun ora ana sapa ingsun iku aritu. Den weruhaken sapa ingsun ing syekh illa raaituhu angin. Ningali sapa ingsun ing syekh fi maqami ing dalem panggonan ingsun hadza kang iki maqam. Hatal jannatu singgo utawi swarga. Wan nar lan neraka iku mar'ihi. Ya khabarnya disimpan iku mar'iyatun gitu ya. Fa uhiya moko den wahyu aki ilaiya maring ingsun apa annakum dawu annakum sak temene sira kabeh iku tuftanuna bakal den cubu. Iku tuftanuna bakal den cuba. Manane tuktabaruna fi kuburikum ing dalem pira-pira kuburane sira kabeh. Misla au qoriba itu idhofanya nanti ke belakang. Itu namanya sakun minar rawi, dalam ilmu hadis disebut sakun minar rawi. Misla au qoriba. Hale madani atau hale parek
misla au qariba fitnatil masihi, ya. Itu langsung ke belakang. La adri orang ngerti sapa ingsun. Ayya dalika ikdini misla au qariba. Ayya dalika ikdini mengkono-mengkono misla au qariba. Ayya dalika ikdini ini misla au qariba qala ngucap sapa asma. Hale madani cubane wong kang kebusek mripate. Ya, misla fitnatil masihi hale madani cubane wong kang kebusek mripate. Ad-dajjal kang akeh goro iku. Yukalu den ucapaken apa mahil muka dawuh mahil muka. Ma utahe apa iku ilmu ka pangawur sira bihadzal rajuli lawan iki lawan lanang. Ain nabi yang dimaksud adalah rajul adalah Nabi Muhammad. Fa amal mukminu ana pun utahe wong mukmin awil mungkinu utawa wong kang meyakinake la adri ora ngerti sapa ingsun ayyuhuma ing utawi endi mukmin awil mungkin ayyuhuma ing utawi endi mukmin awil mungkin iku kala dawuh sapa asma ing ayu sapa asma ya kaya kulo moko ngucap sapa ya Allah kaya kulo moko ngucap sapa mukmin awil mungkin wa utawi hadar rajulikum Muhammadun Muhammad fayaqulu moko ngucap sapa mas'ul ya. Sapa mas'ul wa utawi hadar rajulikum Muhammadun Muhammad Rasulullah kang dadi utusan Allah sallallahu alaihi wasallam ja'ana teko sapa rasul ing kita bil bayyinati kelawan gawa pertanda wal hudalan pitutuh pajabna moko nyembadani sapa kita ing rasul wa tabana lan manut sapa kita ing rasul wa utawi rasul iku Muhammadun Muhammad salasan ngucap kelawan kaping 3 Bayu kalau moko den ucapaken apa nam solihan maknane nam turo sira solihan maknane hale wong kang ngalap manfaat kelawan amal sira hale wong kang ngalap manfaat kelawan amal sira qad alimna teman-teman weruh sapa kita ing kuntala menawa sapa sira iku lamukinan ngiyakinaken bihi kelawan rasul amal munafiqun apun utawa wong munafik awil murtabu utawa wong kang mamang la adri ora ngerti sapa ingsun ayu dalika ing utawi endi mengkono-mengkono munafik awil murtab iku kala dawuh sapa asma wasma fayaqulu moko ngucap sapa mas'ul la adri ora ngerti la adri ora ngerti sapa ingsun sami itu krungu sapa ingsun annas ing musa yaqul hale dawuh sapa nas saya aning suci-suci fakultuhu mongko ngucap sapa ingsun ing an Abi Hurairah saking Abi Hurairah apa anau sahabat Nabi Hurairah iku kala dawuh sapa Abi Hurairah kultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah manutawi sapane wong manutawi sapa namanya man istifham iya, bukan mansar. Iya. Manutai sapa iku as'adun nasi luwe bejane menungso bisa faatika kelawan syafaat sira yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Wala ngucap wala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad donatu yaktini teman-teman nyono sapa ingsun ya Abu Hurairah tahi Abi Hurairah Allah yasalani ing yen ora takon sapa Abu Hurairah Allah yasalani ing yen ora takon ing ingsun an hadzal hadis sanging hadis sapa hadun wong siji awal kang luwe awal ningkat tenimbang sira lima krono barang ra itu kang ningali sapa ingsun ing emah min hirsika saking lubo sira atau sejo sira alal hadis ing atas hadis ya. As'adun nasi utawi luwe
Bejone menungso bisa faati kelawan syafaat ingsun yaumul kiamat ing dalem dina kiamat iku man wong kala kang ngucap sapa man la ilaha illallah ing lafaz la ilaha illallah khalisun hale murniake apa berarti ikhlas khalisun hale ikhlas tenanan murniake saking syirik min qalbihi saking atine man fi au nafsi utawa awake man. Jadi Rasulullah pernah ditanyakan oleh Abu Hurairah, sinten Kanjeng Nabi tiyang sing paling beruntung mendapat syafaatnya panjenengan besok di dina kiamat. Apa kata Rasul? Abu Hurairah, aku gak nyangka. Ya. Kenapa? Karena pertanyaan ini adalah pertama kali ditanyakan oleh sampean. Dan Kanjeng Nabi itu tahu kalau Abu Hurairah itu adalah orang yang sangat senang terhadap hadis Rasul, sehingga paling banyak termasuk orang-orang yang paling banyak meriwayatkan hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Kanjeng Nabi? As'adun nasi, orang yang paling beruntung terhadap syafaatnya Kanjeng Nabi besok pada hari kiamat adalah orang yang mengucapkan la ilaha illallah. Ngucap la ilaha illallah itu adalah orang yang paling beruntung. Bahkan yang sarahnya utamanya saya dulu pernah tanya, ya baru nemui setelah saya mengaji kitab Abi Jamroh di sarahnya. Dulu ketika tahlil kita itu kan sering baca la ilaha illallah la ilaha illallah, gitu ya. Sering kita kan mendengar itu. Kok diwaca tuh? Maka di dalam salahnya kan ada sebuah yang diriwayatkan oleh sahabat Anas. Mangqala la ilaha illallah wa maddah. Ada kata-kata wa maddah, khutimat lahu arba'atu ala fidam bin minal kabair. Kila fa illam yakun lahu minal hadal kabair hadhil kabair qala yufar lahu dunubu abawaihi wa ahlihi wa jiranihi dunubu abawaihi wa ahlihi wa jiranihi. Ini kalau saya baca ternyata para yang diamalkan oleh keluarga kita, oleh para kiai-kiai kita, oleh tahlilan la ilaha illallah diwaca dawa enten dasari. Diwaca pendek ya biasa, la ilaha illallah biasa. Tapi diwaca dawa nggih enten dasari. Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah dipanjangkan la ilaha illallah. Ya itu. Lah tahlilan kan ngoten nggih. Nah niku yang ada bahwa lafaz la ilaha illallah ketika dipanjangkan itu maka bisa menghancurkan 4.000 napa? Dosa dari dosa-dosa besar. Ini memang merupakan sebagian pendapatnya ulama. Karena memang sebagian pendapatnya ulama niku dosa besar itu bisa dihapus dengan baca la ilaha illallah kayak ngoten tadi. Tapi sebagian yang lain mengatakan tidak. Makanya di dalam salahnya dikatakan lakinnar rajihah annahu la yukaffiruha illa taubah awil hajjal mabrur. Illa taubatu awil hajjul mabrur. Au afullah. Jadi menurut kaul yang lebih rojeh, yang lebih unggul dalam hal kasus dosa besar itu tidak bisa dihapus kecuali taubat, berhenti, tidak meneruskan, atau bisa dihapus dengan haji mabrur, atau bisa dihapus dengan ampunan dari Allah. Itu yang kedua. Ya, tapi kita nggak usah, karena memang kedua-duanya sama-sama punya potensi. Jadi dosa gede niku lek gelak maca la ilaha illallah insyaallah bisa dihapus. Ngoten ya. Lek wong gak duwe dosa gede tapi biasa maca la ilaha illallah ya sing dihapus dosane bapake, dosane ibuke, dosane keluargae, dosane tangga.
tonggoni. Jadi orang yang biasa zikir la ilaha illallah, biasa istighosah, biasa mengucapkan la ilaha illallah dalam zikirnya, maka kalau dia tidak punya dosa besar, yang dihapus dosa siapa? Bapak ibu dan keluarga dihapus oleh Allah, dan dosanya tonggo-tonggo. An Abdullah bin Umar ibn al-As, sayang Abdullah bin Umar bin As, wala dawu sapa Abdullah bin Umar. Sami itu krungu sapa ingsun an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawu sapa Kanjeng Nabi, innallaha sak temene Gusti Allah iku layak bidu ora mundut sapa Allah, iku layak bidu ora mundut sapa Allah al ilma ing ilmu intizaan kelawan nyopot temenan, yang tazimu kang nyopot sapa Allah ing ilmu minal ibadi sanging pira-pira kawula, minal ibadi sanging pira-pira kawula, walaki yakbidu tetapi ini mundut sapa Allah al ilmu ing ilmu biqabdil ulama'i kelawan mundut pira-pira ulama, hatta idalam yubeki singgo nalikne ora netepake sapa Allah aliman ing wong alim, itakhoda mongko ngalap sapa nasu manungsa ru'asaa, itakhoda mongko ngalap sapa nasu manungsa ru'asaa ing pira-pira pemimpin juhalan, jamak daripada jahil kang bodho-bodho. Fasuilu mongko den takoni sapa ru'asa, fa'aftau mongko awe fatwa sapa ru'asa bighairi ilmin kelawan tanpa ilmu. Fadallu mongko nyasarakan sapa ru'asa, fadallu mongko kesasar sesat sapa ru'asa, wa adallu lan nyasarakan sapa ru'asa. Dulu yang pertama sesat, yang kedua menyesatkan. Pun hadis ini menjadi peringatan keras akhir zaman sekarang. Ya, apa yang tersirat dalam hadis ini? Innallaha, Allah tidak akan pernah mengambil ilmu yang ada pada diri seorang hamba. Ya, tapi Allah cara mengambil ilmu itu bukan diambil ilmunya, walakin yakbidul ilma biqabdil ulama. Tapi Allah akan mengambil ilmu dari sinten dengan cara mengambil orang yang punya ilmu. Jadi bahasanya lek ngunduh wong ya sampean kepengin degan. Kalau kita kepengin degan kan sing dijogok degane. Tapi ini yang gambaran di sini enggak. Ketika kita ambil degan, cara ngambil degan kelopone apa kuwi kan. Sehingga kalau degan mana ngono. Sama dengan itu, makanya di akhir-akhir zaman itu para ahli, para ulama yang gelarnya al-alama, al-arifin, az-zahid dan yang lain. Banyak sing seto kita itu dikasih bagian ulama-ulama tidak seperti mereka dulu. Tapi kita akan hidup di akhir zaman. Jadi maka Allah itu mengambil ilmu dengan cara mengambil ulamanya, bukan mengambil ilmunya. Sehingga apa? Kata Rasul, gambarannya besok hatta idza lam yubqi aliman, sampai di satu daerah, di satu tempat tidak ada orang alim. Yes, kalau satu-satu di kampung saja. Coba misalkan dalam satu daerah tidak ada orang yang alim, tidak ada orang yang ngerti. Mereka akan lari kepada siapa tentang hukum? Sing dianggap bisa, akhirnya apa? Dia berfatwa. Tidak punya ilmu tapi berfatwa tentang ilmu. Tidak punya ilmu tapi beramal seperti halnya punya. Sehingga dia tidak hanya salah tapi juga sesat sekaligus menyesat. Kita ambil contoh lah, kalau kita ambil contoh sekarang. Ya, dalam satu daerah, sampai di mana daerah kamu
Kita di bulan puasa ada kewajiban puasa Ramadan, ada kewajiban zakat fitrah. Ya. Di situ tidak ada orang ngerti tentang bab zakat fitrah. Kamu tanya siapa? Apa hukum zakat fitrah? Berapa yang harus dikeluarkan? Bagaimana caranya niat? Bagaimana kepada siapa dia dikeluarkan? Nggak ada yang tanya, nggak ada yang bisa. Akhirnya bagaimana cara mengeluarkan? Yo, bisa-bisa salah. Jadi gambaran Kanjeng Nabi sesuk ilmu itu diambil dengan cara ulama-ulamanya diambil, maka yang tinggal tersisa adalah ru'asa. Manusia pada waktu itu nanti akan mengambil pemimpin yang bodoh, tokoh yang bodoh, pengaruh sing bodoh tentang urusan agama. Mereka ditanyakan dan memberi fatwa dengan tanpa ilmu, menerangkan tanpa ilmu, mengamalkan tanpa ilmu. Wis dibiarkan. Nah itu makanya sesat dan menyesat. An Aisyah, saya Aisyah zaujin Nabi kang tadi karwani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena qala Aisyah iku lantas mau ora tau mireng sapa Aisyah. Ora tau krungu sapa Aisyah, ora tau mireng sapa Aisyah sayan ing suwi-wiji. Sayan ing suwi-wiji la ta'rifu kang ora weruh ing sek, kang ora weruh sapa Aisyah ing sek illa raja'an angin bolang baleni ing dalam sek illa raja'an hale angin bolang balik sapa Aisyah ing dalam sek hatta ta'rifau sing weruh sapa Aisyah ing sek anna nabi lan satune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi manutai sapa iku musibate hisab sapa man udiba poten siksa sapa man kala dawuh sapa Aisyah kala dawuh sapa Aisyah fakultu moko ngucap sapa ingsun awal Aisyah apa to ora lakuan iku ya kulo dawuh sapa Allah azza wa jalla azza wa jalla sapa Allah azza jalla lan aku fasaufa yuhasab moko bakal dihisab sapa man hisaban kang hisab yasiron kang titik. Kala dawuh sapa Aisyah, kala moko dawuh sapa Rasul, innama dzalika aing beseni utawi mengkono-kono hisaban yasiron. Iku al apa? Ardu. Iku al ardu kepentukaken amal, tertampaknya amal. Kepentukaken amal. Walakin man, tetapi ini wong lukisan kanten interogasi nomor bahasa sekarang interogasi. Lukisa kan tulis juga mereka iso nulis interogasi bahasa pegon ditulis interogasi. Lukisa kan den interogasi sapa man. Al hisab al hisab yahliku moko rusak sapa man. Nabi Musa qala dawuh sapa Nabi Musa ja'a teko sapa rajul nglarang ila Nabi karing paring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala moko dawuh sapa Rasul ya Rasulullah faqala moko dawuh sapa rajul ya Rasulullah ma utai apa iku alqitalu perang fisabilillah ing dalam dalane Allah fa inna ahadana moko sak temene salah siji kita iku yuqatilu perang sopahat wadaban krono bendu wa yuqatilu lan perang sapa ahad hamiyatan krono panasi ati para famoko ngangkat sapa nabi ilahi maring rajul ora sawu ing sirai rajul kala dawuh sapa Kanjeng Nabi wa marafa'a wa marfalan orang angkat sapa Kanjeng Nabi ilahi maring rajul sau ing sirai rajul illa ana ing sak temene Kanjeng Nabi iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku ko iman wa marfalan orang angkat sapa Kanjeng Nabi ilahi maring rajul roksahu ing sirai Kanjeng Nabi illa annahu angin sak temene Kanjeng Nabi iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku ko iman kang ngaten faqala mongko ngucap sapa Kanjeng Nabi man utawi sapa iku kotala perang sapa man litakuna drapun ono
Litakuna drapun ono apa kalimatullahi kalimati Allah yal ulia iku kang luhur bahwa moko utawi man iku fisabilillah dalam dalane Gusti Allah. An Ubadah tabni Tamimin saya Ubadah bin Tamim an ammihi saking pamane Ubah op anau sak temne kelakuan ibu Sukia dan waktu lagi ila Rasulullah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa rajul wong lanang alladzi yukhayyal kang den cikrak-cikraki sapa rajul sisik file di belakang alladzi yukhayyalu kang den cikrak-cikrakake ilaihi maring rajul op anau sak rajul iku ya jidu nemu sapa rajul as-sai'a ing suwi-suwi di salat dalam salat faqala moko dawuh sapa Kanjeng Nabi layan takil ora pindah sapa rajul au layan sorif utawa ora bubaran sapa rajul hatta yasma'a singgo krungu sapa rajul sautan ing swara au yajida utawa nemu sapa rajul rihan ing ambu. Ada seorang yang tanya kepada Kanjeng Nabi wadul ya, tentang keadaan yang dialami ya. Dia punya masalah tentang sesuatu dalam sholat yang menjadi dalam angan-angannya, yang mengganggu angan-angannya. Terus Kanjeng Nabi jawabnya ngeten, wis ojo bubar, ojo berhenti nek sholat sampai kamu mendengarkan suara atau menemukan bau. Jadi kan gini. Ini dalam istilah usul fikih menjadi dasar salah satu kaidah al-yaqinu la yuzalu bisa. Jadi ketika sampean biasa iki mau ngentut apa kudu ya. Masalah yang dia hadapi itu tentang itu, keraguan di dalam masalah ngentut apa bukan. Maka ketika kamu sholat dalam kondisi seperti itu, tidak usah kau bubarkan, tidak usah kau berhentikan, tidak usah kau batalkan. Kecuali memang sudah mendengar suara entut ataupun mendengar bau. Jadi kalau dalam fikih itu orang yang seperti itu gitu. Tapi enggak krungu, enggak ya kalau bau nih, tapi kok koyo ono sesuatu yang muni ning buri. Nah, itu minangka setan menjabut bulu nih siliti. Makanya katakan Nabi orang usah pokoknya gak krungu asli atau gak mampu harus dibatalkan. Artinya apa? Tetap punya wudu. An Abi Qatadah Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam opo anau sak temne Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi idza balana likane ngoyo sapa ahadukum salah siji sira kabeh falaya kudanna mongko aja nyekel temen sapa atau falaya kudanna mongko ora kena nyekel temen sapa dakarahu ing dakari ahad biyaminihi kelawan tangan tengene ahad wala yastanjilan ora wawi sapa ahad biyaminihi kelawan tangan tengene ahad wala yastanjilan ora istinja sapa ahad biyaminihi kelawan tangan tengene ahad wala yatanafasulan ora kena ambaan sapa ahad bil ina ing dalam wadah lek nguyu aja di apa? Ngomong tadi. Aja dicekel karo tangan, aja diwawi karo tangan. An Abi Hurairah sang Abi Hurairah. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa ana rajulan satene wong lanang iku ro'a ningali sapa rajul kalban ing asu yang puluh halimangan sapa kalban asara klebu minal atasi krana arai ngelak faqada moko ngalap sapa rajul wong lanang kufau ing muzai rajul kufau ing muzah itu sepatu kulit zaman biyen sekarang enggak apa. Paja'ala moko tumandang sapa rajul
iku ya grifu nyewuk banyu, iku ya grifu nyewuk banyu sapa rajul lahu krono kalban bihi kelawan khuf hatta arwahu singgo nyegeraken sapa rajul ing kalban pasakara mongko syukur sapa Allah mongko ngelem ya maknane enggak mungkin Allah mensyukurinya pasakara mongko ngelem sapa Allah lahu maring rajul fa adkhalahu mongko mlebuaken sapa Allah ing rajul al jannata ing dalam swarga jadi ada satu kejadian ada anjing saking ngelake niku sampai mangan napa jenenge sampai mangan lebu ya, kemudian ada seorang laki-laki mengambil sepatu dari kulit itu dibuat mengambil air setelah itu untuk meminumkan anjing tadi dan seger Allah memberikan aplus memberikan sanjungan kepada orang demikian maka orang demikian akan dimasukkan dalam surga oleh Allah. Tapi bukan berarti kok di surga golek kiri terus ngekei minum kiri tok, atau sholat ya percuma. Jadi artinya ini adalah sebagai nilai mulia, bukan berarti harus meninggalkan kewajiban nanti. An Aisyah sayang Aisyah radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Aisyah idana sanalika ngantuk sapa ahadukum salah siji sira kabeh wa huwa alal bayahati yusolli salat sapa ahad faliyarku moko tuwa sapa ahad hatta yadhaba singgo ilang anu sainah apa naumu ngantuk fa inna ahadakum moko sak temene salah siji sira kabeh iku ida sholat nalikane salat sapa ahad wa huwa alaihi ahadikuna isun kang ngantuk la yadri moko ora ngerti sapa ahad na'allahu menawa ahad iku yastaghfiru nyuwun ngapura sapa ahad fa yasubu moko misui sapa ahad nafsu ing awak dhewe ne ahad ojo disalahartikan ngene diterangno nang santri malah disalahartikan. Kowe lek ngantuk kate salat, ngantuk turu dhisik sampai ilang ngantuke. Baru salat. Lek kok terus salat ya apa? Salat dalam keadaan ngantuk sing kok waca itu istighfar apa pisuan. Ngono ya. Nah, tapi aja disalah kadang disalah artine, disalah artikan. Disalahkan artikan apa? Jadi hadis ya ngantuk-ngantuk salat turu dhisik, ayo gak sing jemaah. Turu dhisik ya gak iso ngono kuwi. Artinya misalkan ngene kate salat maghrib, kate salat isya. Atau kate zuhur, aku sing ngantuk ya turu dhisik. Tapi coba blas. Ya. Aisyah radhiyallahu anha kanat taghsilu ya Allah al-maniyya minas saubin nabi summa arau fi buk'atan au buqa'an wa fi riwayatin ukra buqa'an pun titik ilahuna wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.